siswa matur marang risang mohoyogi sang wipra kadiparan karsaning Hyang Adipati Yogya sarining warana kang gumlaraning bumi lole kenthos karo gembol manyar-manyar doning dungkul wana alas dadi alas dadi wana Adipati kula Kakang Durna Yayi Prabu Wirambadewa wonten dawuh pangendika Kakang Penemban Durna oh sak mengko anggone awake dhewe padha mapan ning tapel wates negara Ndarawati ngenteni trontong-trontong sleng pepadang saka Semar Badranaya pindha warna ingkang nalika Semara kedaden saka Catugaraya saka Togok Tubleh Kencana. Kersanipun Kakang Prabandura kados pundi? Kula kinten pasewakan negari Ndarawati sakmenika sampun bibar. Teges negari Ndarawati sampun boten ngawontenaken pasewakan malih. Iya, Yayi Prabu Wirambadewa ya. Iya. Nanging lha kok kaya dening ngenteni Sleming Palwa gabus kumambange watu item. Nggone awake dhewe ngenteni marang praptane Semar Badranaya palsu. Iya. Oh, samengko apa kira-kira cabaraning gawe anggone Togok ya Semar Badranaya pindha warna. Anggone ya kuwi nyuwun ngampil wujuding kembang Wijaya Kusuma. Iki dipun tenggo mawon. Adipati wonten dawuh. Tata. Inggih. Kersanipun ngados pundi Kakang Durna? Kurawa dikon tata gelaring baris. Inggih. Engko mbok menawa ana bobol para ting kahanan. Oh, Setyaki ora nrimake. Mbok menawa sing lungguh nang kana Udawa ora nrimake. Mengko supayane Kurawa siaga ing gati samarta ing diri ngisaken dawuh Kakang Durna. Mung kari ngenteni kapan iki tekane Semar Badranaya pindha wani tekan kene. Penemban kula ingkang sowan penemban. Den prayekna samurira seka balik titiyane gandayane Trisunya Purnama sasi kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Iya. Oh, kaya wis bali mudhun sekedhaton negara Ndarawati. Kepiye, Semar? Kabul kawusanane nggonmu kowe tak utus supaya nyuwun ngambil wujuding kembang Wijaya Mulya. Apa ya kasembatan? Antuk berkapamu jinipun Penemban Durna wilujeng sowan kula. Lho. Tegese piye? Tegese menawi kula matur wilujeng menika kasil anggen kula ngapusi Kangyan Nata Ndarawati. Tegese kowe kelakon nyuwun ngambil wujuding kembang Wijaya Mulya. Mboten. Piye ta kowe? Kowe iki ming wana kawan kowe tak cites lho kowe. Kasil. Yen to kasil pancen kowe wis ngregem wujuding kembang Wijaya Kusuma ya kembang Wijaya Mulya marata diake pasrahna. Tong samar pamoring sukma sinukmaya. Sumimpen telung ing kalbu.
Hang Wauta Sang Lurah Semar Badranaya Pindawarni masraken wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya tinampi dening Sang Tapa Begawan Durna kocap ingkang miling-miling saking ngantariksa nenggih wujuding senjata cakra nempuh mestakaning Sang Lurah Semar Badranaya Badar Jatring wujud Ki Lurah Catugara ya Ki Lurah Toga Dek Pate kula Kakang Durna. Oh, ana senjata cakra mibur. Nggih. Nimbles cengelit togok. Badar Jatining wujud. Waduh. Pripun iki penemban? Ya wis ora piye-piye. Oh. Jernyatane wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma wis tak gawa, wis tak asta. Nggih. Gandeng kowe iki dadi siji nglumpuk karo Begawan Durna. Mula kowe ora gene-gene, mula kowe ora apa-apa. Gak apa-apa jeneng para ora modar. Oh, kowe ora mati kena dayane senjata cakra. Alhamdulillah. Upama ora nganti wujude kembang Wijaya Mulya ora mesti wis kacintrakan modar tenan. Matane jelalatan. Kowe kok ngeri-ngeri lho, ngeri kok ya. Karang aku wis nampa amplop dhisik. Dadi olehku nabuh ya munggahku tanggung ya keri. Oh sak geleme dhewe ora. Piye Gak? Piye apane? Apa wis kasil lehmu ngrebut pusaka senjata cakra? Wis. Kok senjata cakra kembang Wijaya Mulya. Ah ya kembang Wijaya Mulya. Wis tak gawa. Wis. Ya syukur. Ya mong pelingku sing ati-ati. Ngati-ati piye? Umpama kowe mengko diparingi rejeki karo wong-wong iki merga gaweanmu kinerjamu apik. Heeh. Ya wis welingku aku rasah tok bagehi. Ora bagawe piye? Ya welingku ming ngati-ati. Merga wong iki nek niate ora apik, mongko kasembatan le gawe berbuat tidak bagus, tidak senonoh, tidak berpri kemanusiaan. Kuwi nek cara tembunge saiki mung kari nunggu hukum karma. Cara tembunge wong sepuh biyen, cara tembunge Ki Waloya. Wong iki nek tumindake ora apik mongko kasil, tumindak ora apik mung kari ngenteni sapu dendaning dewa. Mati ya. Mau hidup ora mangkat. Ayo wong iki mung kari tumindake kepiye? Kowe nglakoni kaya ngono kuwi ya kudu gelem nampa konsekuensine. Mudar tenan iki. Pripun iki penemban? Ora sato gagas. Ah, mung ngomongane mbilung iki kok. Tok gugu. Omong-omongane mbilung kok niku nyata. Wedine kula mengke nek entuk sapu dendane dewa. Ora. Kowe ora bakal entuk sapu dendaning dewa. Mergo dewa wis ora nyapu. Ya. Ya apa ora? Pripun iki? Orane kowe nampa walaking dewa. Ming ngomongane mbilung ora sata gagas. Mbilung iki ming wong kere, ora ana dayane apa-apa. Kere-kere apa? Ora bae. Aku lagi ngene-ngene iki dit kula akeh. Lho la iya kowe durombong aku kok ora. Pripun iki penemban? Ora sata gagas. Ming ngomongane mbilung ora sata gagas. Kena
Nek mangken kowe wedi kena sapu dendaning dewa, mengko aku sing nanggung Toga. Hati-hati Toga. Mata gedene kaya ngono kok. Matamu kuwi. Ombo matane kok karo kaca. Hati-hati. Iki lho urung apa-apa wis nyampar wedang. Kuwi bentuk kecil sapu dendaning dewa. Pripun iki penemban? Wis ben. Ora usah to gagas. Bocah iki nek wujudane kaya kintil kaya ngono iki. Ora usah tok rungokke omongane. Nek pancen kowe wedi mengko aku sing nyangga. Ora ana, ora isa. Walating dewa kok arep disangga karo wong liya, ora isa. Isane nampa ku ya sing berbuat nampa konsekuensi. Sing kongkonan wong ben berbuat ki ora entuk apa-apa. Lah iya ya. Pripun iki? Antarane sampean kali omongane Bilung niku kula nek kali sampean kula lega, ning nek kali Bilung kula wedi apa sing diomongke. Wis ben. Bangune nek arep percaya karo aku, sakarepmu, arep percaya karo Bilung ya sakarepmu. Kudune kowe iso milah, kudune kowe iso milih. Omongane Brahmana kuwi ora kena wola-wali. Nggih, nggih. Kula angsal mundur, minggir. Nek pancen wedi minggir. Hati-hati. Sapu dendaning dewa, cangkemmu tak mutnan ndas. Aku mung arep tentrem sedhela kok. Aduh. Ndaropate. Iya. Mengko nek kondur kula tak mbonjang sampeyan mawon. Mergo kula wedi kena sapu dendaning dewa lalaline kula nyetir dhewe. Mengko enten sing nubruk kula malah wedi tenan aku. Karo omongane Bilung, ayo wis ben. Bocah kok gelem berbuat ora gelem mikir jangka panjange ya kowe dhewe sing nanggung perkarane. Wah, lah menungso ora tatan. Iki sing gawe rusuh kana negara Durawati. Dewa Narpati Twinaris Kresna kang langkung tresnane marang Capanon Cinawi ya jagat panesukara ayu padha jagat Bapak Dewan Bapak Penemban Durna kula wonten dawuh nggih anak Prabu. Mriko anggere Prabu Baladewa lak teka mrepeki ingkang bab wonten ing tapel wates negari Ndarawati. Mengki riyin. Sampeyan menika kula tak nyuwun priksa. Nggih. Panjenengan menika wong tuwa napa bocah? Ha nggih. Mestine wong tuwa. Bocah semene teneh. Ha nggih to. Muni lho lha nggih. Nuwun sewu, mestine menawi sampeyan menika tiyang sepuh kedah saged milah, kedah saged milih. Nggih. Togok ingkang wujud Semar wau dhateng pundi? Tegesipun iki basa apa? Maksudipun Semar ingkang sejati utawi pindha warni saking Ponokawan Togokmu wonten pundi? Wonten mrika. Oh, wedi kalih sapu dendaning dewa. Merga wis kepareng nyidra wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Nuwun sewu. Sak menika menawi panjenengan kula emutaken kenging kula pringgake becik. Wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya kula suwun supados paduka ngunduraken. Lho, mengke riyen. Ingkang kagungan wujuding pusaka menika sinten? Kinten-kinten Kresna napa Baladewa ingkang kagungan wujudipun pusaka Sekar Cangkok Wijaya Kusumaya Kembang Wijaya Mulya menika kadang kula pun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Lah, menawi kembang menika kagunganipun ingkang rayipun anak Prabu Ndarawati nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna,
ingkang gadhahi wewenang Purbasisra masrahaken kembang menika dhateng Semar utawi Togog dipun pasrahaken dhateng kula menika ingkang gadhahi wewenang Nata Ndrawati menapa Nata Mandura. Mesti menawa Nata Ndrawati jenyatanipun pusaka menika kagunganipun Nata Ndrawati. Lajeng gadhahi wewenang tumrap pusaka menika tartentu Gyai Prabu Ndrawati Gyai Prabu Sri Bathara Kresna. Lah menawi wenangipun anak Prabu Ndrawati kenging napa sampeyan kok cawe-cawe tumut-tumut perkawis menika? Lho lha nggih ya. Ora. Ning nuwun sewu. Wontenipun Baladewa wonten Prajanegari Ndrawati sowan menika ancas lan gegayuhan kula badhe ngayomi dumateng Kyai Prabu Kresna. Mboten enten. Ora bae. Ora ana critane. Ratu ya ben diayomi karo Senopatine. Nek pancen Senopati arep njaluk, mang mriki maju. Nuwun sewu, sak menika kula wali. Pripun? Sampeyan ngendika ratu ben diayomi karo Senopatine. Nuwun sewu, kula menika ugi drajating Nalindra. Kula menika pangkat kula ugi ratu. Lah sak menika menawi sampeyan ngendika kenging menapa Ratu Ndrawati malah diayomi karo kadange tuwa Ratu Mandura, sak menika kula walik kena ngapa nek pancen Begawan Durna mbutuhke wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya, kena ngapa ora sowan dhewe ning negara Ndrawati ora nyuwun ngambil dhewe nang ngersane Kyai Prabu Kresna, kok dadak utusan mono kawan Togog mongko dandan kanggo wujudan Semar. Pripun? Kaya ora biasane. Kaya ora biasane pripun? Kaya ora apal-apal. Kula niku tekan negara Ndrawati niku mesti ajeng nyilih nyapa-napa niku mesti Setyaki maju. Bar Setyaki maju, kula diwaneni, kula debat sithik-sithik kali Setyaki. Nek pun kira-kira pun memuncak. Napane? Debate niku lho. Le gontokan pun kira-kira pun rada munggah niku terus Setyaki plek ngantem kula terus kula glangsar. Terus Setyaki nyat. Nyulek mripat kula ties. Plus minus plus menika sirah kula dipun antem kan pun Setyaki. Pramila kula utusan dumateng Togog dandan Semar supados nyuwun ngampil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Ternyatipun Semar menika luwih dipercaya dening anak Prabu Ndrawati tinimbang Begawan Durna. Nek kula sing nyuwun ngambil dhewe mesti mengke ora sida nyuwun mengke malah kula ming banyak sirah kula. Nuwun sewu napa? Sampeyan ajeng dikon apa? Sampeyan ora arep nrimake. Leh kula gawa wujuding kembang Wijaya Mulya, kembang Wijaya Kusuma. Sampeyan ajeng njaluk, mboten saged. Mestine nek umpama kula niki gandeng kula menika dados utosanipun anak Prabu Duryudana ingkang sakmenika sampun mapan wonten ing Wukir Pidikan. Gandeng Paduka anak Prabu Baladewa menika dados pengayomipun anak Prabu Duryudana. Kudune sampeyan prisa piyambak lho, Nger. Lho. Mangertosi babagan menapa? Piye mangertosi babagan inggih menika? Anak Prabu Duryudana ingkang sakmangke mapan wonten ing Kayuwangan Wukir Pidikan inggih Kayuwangan Setran Gandul Mayit inggih Dandang Mangore. Nyuwun dipali asatanipun Sujata pitulung dumateng Iwang Pandya Pendharit Durga badhe nggayuh wujuding Wahyu Eka Jati. Amangka sampeyan menika dados pengayom, dados pujangga wonten Prajanegari Ngastina. Lah kok malah mbantu wong kana-kana, malah mbantu wong Ndrawati. Pripun? Nuwun sewu. Wontenipun Nyai Prabu Jaka Pitana mapan ing Kayuwangan Wukir Pidikan badhe nggayuh Wahyu Eka Jati menika nuwun sewu. Kula mboten mangertosi babagan perkawis menika. Sernyatanipun kula mboten dipun jawil. Sernyatanipun mboten dipun dawuhi. Baladewa nek ora nampa dawuh saka ngersane Kyai Prabu Duryudana tartentu kula mboten wantun temandang. Kula mboten wantun mindak. Lho nuwun sewu. Wong sampean ki rombongan ki kudune jeneng ana jadwal ya dicatet ning HP-ne dhewe-dhewe. Terus tekane ndata dinane ya sampean kedahe mangkat, ora usah dadak dijawil. Nek rombongan pengayom niku wis tanggap ing sasmita. Kamangka nuwun sewu. Sampeyan wonten mriki menika tartentu dados mripat-mripate Pandhawa. Mripat-mripate Pandhawa. Mata-mata. Mata-mata kok mripat-mripat netra pengawasaning Pandhawa. Netra pengawasaning Pandhawa. Tartentu sampeyan ugi badhe ngayomi dumateng para Pandhawa. Lah menika estu pancen leres. Lah sak menika kula
kula suwun kanthi sanget jernyatanipun kula menika tesih ngayomi kelawan sesembahan kula inggih guru kula. Bapa Penemban Durna. Sakmenika kula suwun Kembang Wijaya Mulya dipun kunduraken. Mboten saged. Dipun kunduraken mboten. Mboten saged nggih, mboten saged. Taunana wintanana yen durung gumlundung mestakane Begawan Durna, sengara tak balik ngusuti Kembang Wijaya Mulya. Mati dening aku. Ora minggat mati dening aku. Wah. Wah. Lara apa to? Wong kene le rembukan apik-apik kok Wirambadéwa kuwi sak geleme dhewe ngantem anak Prabu Baladewa nganti ora eling kae. Mbon kajenge. Kula ya rada gumun ning atase adat sabene rombongane Durna. Rombongane sampeyan nek mboten Kurawa ya ratu tetulakane sampeyan, nek ora ya murite sampeyan. Iki kok ngantem anak Prabu Baladewa kok iso sakal bles ora eling iki. Bles 500. Hus. Adake apa ora? Apa mergo dayane Kembang Wijaya Mulya? Wis ora sah kokan gunung sing tanpa guna ora sah kokan perdonti. Kersanipun Kakang Durna. Disawang grijane Yayi Prabu Wirambadéwa mengko nek ketemper yudane, Kurawa dicange Dik Pating. Enggak, kula dherekaken Kakang. Ayo sambal to kowe. Oh. Hei. Wah. Ana dongeng enthek-enthek sitemungka patenana temungka apa dosane ngungkuli mring sasama aja dindak kuwalat lah iya bener kandhamu lali sumber lali sumber kete matane jelalatan ora pangling Wirambadéwa ya aku nadyan aku nyepot mekutha nanging kowe ora pangling karo aku warat mergo wiwit biyen trajangamu nganti saiki ora ana bedane kulino jelalatan kulino biayaan kulino berduaan yo aja ngamuk. Aja ngamuk kowe. Kowe ora ratu Gusti Mura kadangmu tuwa Prabu Baladewa. Baladewa. Prabu Baladewa. Tak antem gliangsaran kaya ngono. Sajak kowe ora nrimake. Aja kirang gumuyojeng gleleng pacakmu kepilu siramu. Aku weruh kowe lagi digdaya mergo kowe kinayoman dayaning Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Walah talah. Iya.
Yen ya kowe duwe perkara apa karo aku? Ayo nang ngene ditentokke. Kira-kira kowe arep neter kadigdayan mungsuhmu ora ana kejaba mung Wiramba-dewa, ora sandadak kowe ngantemi Bekandurna. Ayo. Warta Diagi. Matna sastra Jendramu Matokaji Jaya Kawijayan. Yo, merangi tatal ngerajiawu ora minggat sing candak siramu cemplunge polsek gondang mati dening aku. Lapak ya mas piteng lapak Oh! Hot! Ha! As! Woi! Ha! Tok! Ha! Awas kowe, Dik. Ya mas, ya mas. Aske, ya, arit. Hot, oh, ayah, iyo, hi, hit. Hot. Ah. Ah, siar ke, ayo ngene iki sialu amu. Oh. Ya. Ah. Hei. Mas, anteng najem olatane. Oh. Sampai tuh, maksamu apa? Iya. Oh, iya. Canda as, cobi lu. Hei, wait, what? Wah, tos tenan kowe. Ya. Ah,
Hit. Loh. Parat. Ah. Was. Ah. Hi. Wah. Wah. Hei. Ah. Waduh. Ah. Wah. Oh. Oh. Ah. Hold. Hit. Hit. Ah. Jamikan. Loh. Ti. Ah. Wah. Waduh. Ya. Ah. Hei. Ah. Hit. Yo. Dudu menungso. Ah. Yo. Yo. Ah. Yo. Yo. Aswe. Hei. Biar kowe. Oh. Oh. Hit. Aja minggat. Aku ngerti taktikmu piye. Hit. Hit. Yo. Hit. Ya. Oh. Heya. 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 Oh. Ayo. Hey, yo yo. Hey. Out. Ha. Hati-hati. Ingat 3 kali. 4 kali. Bagus. Nyo, nyengket-nyengket sing ngedram karo sing ngendang kowe. Men semangat kok. Ah. Hit. Do. Ah. Hi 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 hi. Yo. Hi ha hi. Hut. Ya. Ya Mas antar He he. Hu hu. Ho ha ya. Ha. Ya. Oh jengkelit kayak munyok. Suwe ora tau ketemu undaanmu kok pensilaan koyo ngono sih aku. Kedawan.
Wah. Mandi godo kowe yane. Hit. Oh. Ya. Yo. Hi. Ah. Ah. Aman. Karang wis dilunasi kan. Ha. Hi. Wah! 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 Ayo! Wah! Adalah. Wah, Wiramba Dewa. Ayo. Oh. Wah. Pandita Kinarya Wangsit Indra Kombang ngajaping matu sarining tawang ya bon susu angin ngendi nggone oh Kakang Durna aduh ya bon Bon. Sinten sing nakali sampean? Tulung Depati, Setyaki Depati. Setyaki. Bon ta. Aja karo nangis. Nek Setyaki nakal karo sampean, engko Setyaki dicekoki tai kukusan. Ateneh warak. Bon ta. Aduh, ngerti rombongan diantem kaya ngene malah micek. Pripun. Aduh. Untunge garan kula niki cor. Nek mboten pun cuklek. Nggih. Pripun ceritane pripun kok sampean nganti iso kaya ngene niku? Pripun Kakang Durna? Aduh. Rekane kula niku wong delok. Nggih. Rekane nonton pertempuran antarane Wiramba Dewa kali Setyaki.
Lah kok malah Wirambadewa niku sajake kalah. Tiba teng ngarep kula. Wirambadewa tiba bres. Teng ngarep kula terus diantem karo Setyaki diasu diades. Wirambadewa diuncalke mencal karo Setyaki. Nggih. Setyaki weruh kula mripat kula dikeplak plek. Sirah kula diantem des kula glangsar ora eling. Nggih. Kula diantem des ditungkak des didengkul. Dengkul. Sabar to, sabar. Wong iki nek pancen lagi keloro-loro ki omong ki angel. Nggih. Mboten sanangis. Kula didengkul bres. Kula tiba teng ngarepe sampean. Mengke riyen sampean wong genjleng kula nggih. Mboten. Alah wong kula ngerti kok. Nuwun sewu. Lemak bres ngoten niku wonten. Nggih. Kula tiba teng ngarepe sampean kaya emak bres ngantem cengel kula. Ngidak apa ngantem nika wae. Nuwun ngapunten. Kula niku ora kok genjleng sampean, kula niku rekane ndeprok arep nulungi sampean. Ning nuwun sewu gandeng le kula ngebrok niku sajake kebanteren terus dengkul kula ngingingi mestakane sampean. Alah apa? Nulungi iki nek ngene, lho sampean mau ngene ya. Kula niku ngerti dhewe sampean ora sagara. Menggeriyen ta menggeriyen. Perkara niki dipun damel ingkang prayogi mawon, dipun damel ingkang sekeca. Sampun ngantos sak mangke keseluruh margi ingkang klentu. Menggeriyen. Anggep apa Setyaki kok ndel-ndelke. Kowe pancen kon biyen karo aku sengit. Sengitmu ngungkuli karo maratuamu dhewe. Ya, Depate mangsawang Depate. Ampun to. Wis ora ana Setyaki menten mriku sampean mapan teng mriki kok. Mangsawang, kula ajeng nglepaske pusaka. Pusakane sampean Kyai Cundha Manik. Setyaki ora sena marga aja diundang Begawadur Depate. Ya pusakane dhewe ora ngenut. Wis nganti wujuding pusaka aran Kyai Cundha Manik kagunganing Sang Tapa Begawan Durna. Nalika semanten lari-laring Gandhewa. Wujuding pusaka Kyai Cundha Manik kebat kaya kelan kesit pindha tandhet ngener jajaning Senopati Negari Ndrawati plak Kapidara sirna margalayu Sang Ratu Setyaki wae. Joget ya mbok yo sing wangun. Wonten dawuh. Mangsawang niki. Lole. Ampun dikaya ngapa? Sak pinteri-pintere bajing nyolot mesti bakal tiba. Nggih. Becik ketitik ala pancen rupamu.
sak dikdaya dicayani wong bakal kalah, bakal ana pengawasane. Nggih, Kakang Durna nggih. Nggih. Mangsawang niki. Oh, Mangsawang. Setyane ampuh kagila-gila mungsuh Kyai Cundha Manik glangsar modar kapundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun kawit kadosan dhumateng paraga gading setunggal kali 3 sekawan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut langsung ngersane Gusti Arya Jagat. Penjaripun Setyaki bin sinten Depate? Kakirangan. Mati dening aku kowe. Tangyo Sambata. Terus nek pun ngeten iki kuwandane Setyaki ajeng dinapakke. Depate wonten dawuh pateske Gendhaga. Oh nggih. Sampeyan iki pendhita apa ora ya ngasta Gendhaga dhewe. Nggih. Rumangsane apa? Kula nek le goleke Gendhaga sampeyan iku kula ora marem. Nggih, kersanipun dos pundi? Setyake dipun cemlengan wonten Gendhaga. Menawi sampun. Lah nggih sampun ngajenge. Oh, mengke dipun dadosaken setunggal kan wujudipun kembang Wijaya Kusuma. Nggih riyen. Setyaki semene gedene perbandingane niki lho. Gendhaga niku ming sak epek-epeke Setyaki ming sak gegem kula sampeyan. Lah kok iso dadi Setyaki ajeng dicemplungke lebeting Gendhaga niku criyose pripun? Nuwun sewu. Gendhaga niki pun enten aji pengracut. Ngaten nggih. Dadi barang gedene sak gajah iso dadi sak lemut. Oh, ngaten nggih. Dadi barang gedene kaya ngapa nek kenging daya pengracute sampean iso dadi sak semut. Nggih. Ngaten iso sedeng. Iso. Mbak coba kan. Lah niki ming sak semut kira-kira nek sak gajah iso mboten. Sampeyan ngamuga bareng ngapur. Ora kene nggone, ora kene nggone. Lah teng pundi? Maerat mriko. Sampeyan iki ora. Ampun, dilebetke teng Gendhaga. Kula tak patos target mungsuh liyane. Neko-neko ae. Rada sesak. Punapa ta merah ingsun Praden Waspagong mijil gelung rena sasakarnya Kakang utuh mlayu-mlayu tawang tangis seneng apa Kakang? Ugi dados ning kawuningan sinuwun. Kepareng kula ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye? Wah, lah kok dadi kowe mlayu-mlayu kaya wong duyak dening duran mongko. Ene ngopo? Ugi dados ning kawuningan. Negari Ndarawati sak mangke kawontenanipun sampun kados dene Karang Abang. Liripun Begawan Durna ingkang ubal-ubal pusaka Kyai Cundha Manik. Katemuaken jajanipun inggih Rayi Garbaruji.
Ingkang rayipun Yayi Mas Setyaki. Ya sampeyan. Piye? Adiku Setyaki kene ngopo? Sing cethone omong sing cetha. Ingkang rayi arep urus. Kang Udawa. Yen to ning perkara kuwi dikandhake kanthi bener becik. Aja kanthi tawang tangis kaya ngono. Ingkang rayipun Yayi Mas Setyaki sirna marga layu saking dayaning Kyai Cundha Manik. Iblis lanat. Begawan kurwung ora iso mikir, Pak. Hei, menungso ora tataran manus maning jajalanat. Edan ora. Pripun Kakang Durna? Ya ora kaya ngono kuwi carane. Dia mangin enek wong semaput kan ngadahi gendaka. Ya ora aku. Lho nuwun sewu. Wau sampean kandha. Nek enek wong semaput dik patih pokoke diwadahi gendega. Lah kula gelek wong semaput ora nemu-nemu kaya. Nemune sampean delalahe semaput kelangsaran ngajeng kula adahi gendega malah ora entuk. Ora entuk. Pripun Kakang Durna? Ketiwasan Depate, ketiwasan. Pripun? Sing maju dudu Setyaki, karang Setyaki pun mlebet wonten ing gendaka. Nggih. Sing maju dudu Udawa, karang Udawa mboten mantun merga sampean maratuwane. Nggih, nggih. Sinten sing maju? Anak Prabu Bathara Kresna. Snes. Sing maju bandhange tanah Jawa. Kula diamul cakeleme dhewe. Sabar. Ampun nangis kaya ngaten niku kula malah mesake. Mesake ya nena dit 100. Wis. Niku wampun kula naik 100 nyeket-nyeket didum wong loro. Nggih, sesuk nek teng Parang Tritis kula nggone survei. Apa ya amat ming dit 50 iki. Ming survei tak. Nggih. Anak Prabu Baladewa majeng. Kersane Kula Cundha Manik mati Depate. Oh.
Bubar. Setan ora. Sampeyan ngrumangsane karo kakangane kok plak. Hehe. Arang sampeyan iku kemeplak e. Kemeplak ya ora kula sing diantem. Ngapunten Kakang Durna. Sampeyan iku kocap digdaya, kocap kinayoman dening dewane. Kaya arak gleleng. Po nyingkat wektu kek niki cemplungke gendhaga ngoten mawon, ha. Nggih, Kakang Durna. Karo mangsane apa? Gawan Durna wis sepelekke. Anggepe. Emeng anak Prabu Baladewa kowe kecil. Nggih, Kakang Durna. Nggih, niki dingkirke kula ajeng linggo. Aja kok Baladewa. Kresna kan tekan kene. Kamula sak negara Ndrawati mlebu cemplungke teng Gendhaga Adipati. Lah nggih. Heeh. Aja nyepeleke kadigdayane Gawan Durna. Pripun, Mbah? Kridane sampeyan kaya elok nemen. Elak. Kowe bocah weden. Sawangen nyatane aku ken mau bras temandang. Ndi sapune dewa ndi sapune? Angge nyatane nggih pripun? Kula niku nyingkir rekane ora nyaketi peperangan. Malah angger kula lingguh teng lincak enten lincak kula lingguhi. Bilung nyander, hati-hati lho, Gop. Hati-hati. Sapu bendo. Kula ngalih lingguh mleh bilung teka mleh. Hati-hati lho, Gop, karma. Kula rekane arep mulih ngati-ati wong nek mulihe dhewe kala mangsane dewane iki luwih gampang lek arep nyites. Kula mangkel kula mut ndase. Sawangan kridane Begawan Durna iki gendhaga isine anak Prabu Baladewa karo isine Setyaki. Nggih. Wah, kula niki pitados kalih sampeyan. Nen niate sampeyan niku lajeng damel ringkihe Pandhawa kula kinten angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari gampang penemban. Lah iya. Nggih. Rumangsane apa? Begawan Durna sepeleke. Oh, jabang bayi mbilung meneh ki to. Ngapa? Kowe kayake weruh kemliwerku kok kaya sengit banget kowe. Ora kok sengit ora kowe ki ngendondoni uripku lho kok. Wong gupung ngono ku ora opo nang sedaya wis ngono wae. Wong gupung wong kuwi wae kok. Ngono sithik-sithik sapu gendong sithik-sithik hukum karma. Mbak wis. Ora usah dememeng. Wong kok senengane dememeng ki ora apik. Wong wis. Rasamu muring cangkemmu mah kaya gendera layu kemitir. Ngambemu ora. Pun niki prayogane ngeten mawon pripun. Gandeng niki wis kasil angsal wujuding kembang wijaya kula pun. Tak menika dipun suwanaken wonten ing Kayangan Dondong Mangu sanipun Betari Durga. Piye? Dipun suwaraken sanipun Pandya Betari Durga. Ayo, ya bagus. Oh, ayo tak derekno marang aku. Gawat. Gawane wae. Oh, budal. Ngati-ati sapu dendom. Dasmu.
Mulane wis kaya ngene. Wong negara Ndrawati ditilar karo Sinuwun Prabu Kresna. Mengko kepiye carane bisa ngundurke wujude Kembang Wijaya mulya tak pasrahke ngersane dewa mbok menawa ana palimarma. Saknyatane kunjung selek